Ampun sebenarnya ampun apa nggarien. Kula suwun Mbak Eni, Mbak Rere, Mbak Wiji, Mbak Ima jumeneng kalih Mbak Isti. Niki lagunipun wonten tamu dutan ya perahu layar. Perahu layar nggih persiapan. Oh, kelak arek nembaya kurang bejar. Apa sih? Seneng ali kok. Ya kok wae syair. Maksudnya perahu iki lho. Iya, nggih. Perahu layar nggih. Perahu layar dipun mitle aja dipleroki mangke. Mangke sangu suwuk. Awas. Nggih, ya. Monggo. Kanca-kanca siap nggih. Yuk, monggo. Joko Tingkir ngombe apa? Ngombe. Ngombe dawet. Aku kadhawe perang batin, Mas. Pripun, Mas? Joko Tingkir yang notabene ketika saya apa kuwi membaca tarikh Al-Waliyah. Nggih. Yang nama aslinya Karebet. Hah? Kemudian berkelana dan mengembara bergelar Joko Tingkir. Nggih. Itu adalah pendiri Kerajaan Pajang. Pajang. Bergelar Sultan Hadiwijaya. Kaya iso ngombe dawet kok dileket tengah-tengah. Enggak.
Satu dua. Ya. Kakum sopan familiar ya. Ya. Ngaturaken sedheng rawuh dumateng Pak Kades Sukoyoso sing ning Bali awake dhewe tanggal 4 nggih. Ning ngresakaken lagon pentol. Apa nyidam pentol? Nyidam pentol. Napa? Nyidam pentol. Nyidam pentol ya. Ha. Nyidam pondok. Apa? Ya, wis wae, cepet. Monggo nggih.
Ndok kuwi sih. Nah, isine jam bentol. Baru terus Jawa Tingkir mau becawet. Ya, di jam bentol kuwi. Kalau balas ini apa? Duet kali sinten, Mas? Duet karo kuwi sa, Santoso, Pani. Oh iya, kali lek gareng. Ora usah karo balas ini. Eh, apa sih? Kurang apal. Di jam bentol. Sudah disip. Ini jam bentol nggih. Nggih, enggak. Pak mun datang saking Pak Lurah saka ya, so. Iya, sini bali apa diwingi tak apa ya. Sedang ngrawuh Pak Lurah penting nggih. Ya wer aja. Pak. Kok pilih? Wah. Nggih. Ojo. Ojo dibiasakan ana wong dalok lagi terus dijaluk saweran ku ojo. Awake dhewe kuwi seniman harus punya adab dan tata krama. Nek diwenehi manut, ora wenehi rebut kuwi lho. Saru Mas Gareng sebenarnya sanggar seni itu tidak boleh menerima saweran. Lho, kowe ngono kok jadi kok. Ora entuk kuwi saru, ning uang pembinaan. Pembinaannya banyak saat lebih ketua di penjara. Enggak. Ini dah anak ada di mana? Kowe pengen tenang dong, si anak ada di mana?
Ini kan aku buat program. Pokoknya ini. Enggak. Enggak. Ini orang punya mikrofon kopi. Joko Tingkir ngombe dawet, Pak Isti saat ini ya. Menikah kita salam di Mateng Mas Tekno ini tukang saya gawe stiker Madukara ini. Dengersakan Joko Tingkir ngombe dawet Mas Tekno ini piantun beriki ya, piantun Berkulang. Oh, Berkulang beriki? Oke. Ya, saya gawe stiker Madukara ini kok. Saya lepas ini. Belum piantun beriki ya. Enggak, Mbak Isti ya. Joko Tingkir ngombe dawet ini, monggo. Ya. Woi, woi, sore. Lepek ya, Mas. Ya rapopo nyata. Kita masuk lagu selawat ya, Mas. Nggih. Kok termasuk lagu selawat baru ben dapat pengulawat. Lah engko laki kaya tembang selawat lho, Mas. Joko Tingkir, Joko Tingkir. Menang Tingkir bocah angon. Betul toh? Nadanya seberapa? Seluruh Mama, mau sama mau nembang wae, pantang mau nembang.
salli wa sallim wa barik alaihi wa sampun Mbak Limbo. Nggih matur nuwun. Niki wonten napa gareng kudu dipinangkani niki saking bab anu saking Karang Taruna ngresakaken Mister Mendem. Oh. Ha, Mbak Rere tak duwe karo Lek Santoso. Ha. Mister Mendem ora tak gagas esok sore arep nyolong kulkas e. Ya Mister Mendem. Ya Rere maneh. Maris kowe. Maris iku pokoke niku. Mangke pamundhutane ke dicering pun aturaken dipun aturaken wonten goro-goro nek omber wedalipun iki kangge pembukasan nyuwun Mister Mendem ya lek santoso nggih santoso kersane ampun kelemprek ayo sing semangat semangat le buat gawe yo ya kuwi luwih regeng nek Mas Aman yo melu ngibing pokoke ya Gale. Mas Aman kan ngiting malah molet, Mas. Arjen mawon nggih. Arjen mawon. Oh, bareng. Oke, siap. Thank you.
arane suwe kersane ngalah iki. Ya. Ayo Nduk, gandenge waktu-waktu lewis bengi. Ayo lagu Gusti menyang sinuwun mundhak nampa duka. Ayo madharake. Kang tanya kang sakara kadung sawang kembang-kembang menara kang esmu arum winolan yata yata kadiku sumo mangambalan par malora kang kupoku malon kon kon sati mikolir mimpo pasoro duh yai karwanin son teko teman siro yai apa dosanin pun kakang siro yai tinggal aklis yai duko punapa to hamong gale ong iki tanjo kang kacari to engga mapan wonten madyane alun-alun kita negari Ngamarta manggih Narendra Gung ing negari Mandura Prabu Baladewa ngawis sanggaling Pramadya Bala Sata Kurobek Amblat Bar Pangyakadya Roping Jalari Dipasang